saben dino sing salah satu atensi nggih. Nggih. Mau ngalamun. Aku yakin obo-obo ngantuk. Angen-angen marang yai janji urip bebarengan. Piye mas? Ayo pengantene kok ketoke kok anu ya. Kayak awake dhewe nek mben ya jaman rong pegatan. Ya. Ya ketok ya kayak kurang mesra ngono lho. Nah, aku arep kowe gilani kok. Bunga susah dilakoni. Janji urip bebarengan. Tresna aku ra bakal lali. Monggo lumantar tari madya laras. Jarane bintang tamu ki ya ngancani mbayare ya larang dhewe. Amin. Saben dino Lina.
koyo angra rujit ati. Moga bisa tuh lelewan ewa mantis anusaku mantis ing bandong bengetro iya lah, astagfirullahaladzim. Salah alamat aku. Salah alamat. Aku kelingan om setu ya, aku kelingan yo. Soale duitnya saya coba lengket nang kene lho. Hah? Pokoknya jeneng Mas Setu nang kene gak apa-apa. Iya. Bablas ke, siap ke toh? Hati keseksa. Bablas. Mongko nimas katresnanku pasane tan bisa tinuku sunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku kene Satpol PP, singelengnya malah ome lo. Mas Jin jek eling orang zaman anu dia Satpol PP. Ditangkap apa piye? Tata Bariska itu aku lagi berdua sama Bariska. Iya. Lilo ati kudu lilo. Lilo kowe dikarmo wong liya. Wes mulya mbok yo eling atiku kesiksa dina lawas Indonesia didekeling warga besar KBCF Mbak Andi Taiwan
togunane Pae. Tari. Ya. Mbok kenalan tak aku lali kek ri. Sapa iki to? Ya Om. Jarenen anu kok ora gelem otak. Sapa Mas? Yo PR, yo PR. Oh, nggo PR. Engko tek kok bojone wae. Kok tak munggah. Pak Nardi, walah. Atiku tansah nelongso. Udan tangis sasat saben dina. Tak gondeli tak tresnani orang ira. Ninggal aku ngebot ke marang wong liya. Jos. Mas Nardi. Mas Nardi. Ae. Durung ya Mas ya. Lilo ati kudu lilo. Lilo kowe digarwa wong liya. Good girl.